Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahi aliyil azim. Amma ba'du. Hadrat al-kiram, para alim, para ulama, para asatiz, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyuning kitab suci Al-Qur'anul Karim pinaka kiblating panembah ingkang kula ta'limi, ingkang kula bedhosi al-akhos wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji Saiful Rahman saking Salaman Magelang ingkang kita tenggu-tenggu maidho hasanahipun soho barokah doaipun panjenenganipun Bapak Kiai Haji Maftuh Aliyudi ingkang kula takdimi, ingkang kula bektosi, ingkang kula hormati panjenenganipun para sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan menapa dene ingkang pun besah sepuhaken ingkang dadi nabeten ingkang pantes pinundi pundi panjenenganipun Bapak Pangarso Desa Pak Lurah dalah pamongipun ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan ingkang kula mulyakaken kang kula hormati panjenenganipun bapak-bapak muspika ataupun yang mewakili milai saking bapak kepolisian bapak saking koramil menepet ini saking kecamatan ingkang kula hormati ingkang kula mulyakaken panjenenganipun bapak-bapak so ibu-ibu jamaah pengajian dalu punika sedaya ingkang sampun keparawuh ingkang pantes nabi saking kekuatan ingkang dahat minulya ingkang kula hormati ngingeti kula lan panjenengan sedaya jejering titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti langkung rumiyin sumangga kita dherekaken ngunjukaken ros puji lan syukur kita wadini dalu ingkang kebak berkah kulon panjenengan sakit muwajaha wonten pasar ngimbrang meriki katitang sakin ajarah hayu widu jengnir koronir ing sambi kolo sholatullah salamullah muki kata tepno kasari romonten mustikan ing jagat sesekaring bawono nenggih junjungan kita pun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggu-tenggu syafaatipun wiwit ing dunya ngantos tenggu kene binjang wonten ing yaumul talhar amin ya rabbal alamin keparenga langkung rumiyin saderengipun adicara kawiwitan Bapak Ibu samangke badhe kula aturaken rantemane adicara ingkang sampun dinajik linantem dening rencang-rencang panitia wonten adicara ingkang sepisanan nggih pambuka kalajengaken adicara ingkang angka kalih nggih kumandhanging pustaka suci Al-Qur'anul Karim. Adicara ing angka 3 nggih tanggap wacana saking rencang panitia utawi sambutan panitia. Adicara ingkang angka 3 sambutan saking Bapak Kepala Desa. Adicara salajengipun mbok bilih samangke wonten utawi rawuh menika sambutan saking Bapak Muspika. Kalajengaken adicara ingkang kita tunggu-tunggu nggih maido hasanah sontu aibun ingkang samangke badhe pun aturaken saha pangarsani dening Bapak Kiai Haji Saiful Rahman saking Salaman Magelang. Mekaten menggah rantaman ing adicara ingkang sampun dinajik linantem dening rincang-rincang panitia ing salajengipun monggo kathah nyacung pangayomaning Gusti Allah adicara dalu punika mugi tansah pinaringan lancar ganjar
adicara kita bikak sarang-sarang kanthi wausan Ummul Kitab. Liridailah wali syafa'ati Rasulillah wali ijabati mas'ul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Matur nuwun Bapak Ibu. Mugi-mugi kanthi barokah waosan Fatihah kula wau adicara dalem nika tansah binaringan lancar gancar tansah manghirup ida menapa amin ya rabbal alamin. Adicara salajengipun nggih kumandhanging pustaka suci Al-Qur'anul Karim ingkang samangke badhe kaasta dening Bapak Ustaz Sugiono. Katur Bapak Sugiono. Sasono kula sumanggaaken. Nuwun.